Tuang sembah nuringun kapur kur sangar pengerap tuang sahana ningkang meringkan nang sihin tasih pin ku kang sawakum Tawi kena mastu bernama sidem Tawi kena mastu silat merimang jagad karono siram tondo Kawi sesaning disono Sono sinamung lang lopes tumas restandur lambaing budo Jinantur tutur Katilo tulo tulak melap deng baradio Binur sitong opo maparam niskolo Karolo gyotim yang jaman buruo Binar ditameng lalu tomang ketekap asuran yang kupito Kang pun renggeng pralambang matumpo-tumpo
marmo panggung panggung panggunggung sang Rengoto sebebyar dumadining Payang Purwo. Purwakaning kondo linarik peruntuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen dinarasaya karaos mulat sairo kang rasa wani puring dinarasa rumangsa ngremangsani lirjal mo ngilu kaca jarwe wis renakut caing jare kula becik wis gemelar jroning pakliran iku sejatin amriksani padaran ringgit purwo surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa Barilah Trihangi Dri Bawono Purwo Tegeng Tuksino Gilir Kemanti Teman Dadi Petanganing Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Dedukulan Tangkar Teman Karko Sisir Rambun Kaya Jawa Batin Kerembia Dadyo Padangin Kutu-Kutu Walang Atogo Bulun Wonom Yang Bulun Doyo Dadyo Beranaan Tanpa Wijalan Padang Terawang Asunari Sang Giwang Rawi Ingin Ngarsa Merbawani Jagat Mungguin jagat wetan tu mungup-mungup Mungguin hangraning kukerabang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumunusang bangarko Katung semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar Kapra bapak nari sang bang basonto Danung tepuk kato mijo Oroyo-royo hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo Pucuin gunung kita melawan gendanu kasih ring praban cono Lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dalem selain kawula dasih den rasangku kaya buga garap tegal sawai anglus lur tarma pedhot disinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samane ana pirembagan samarawangi Sanggi Mangarko saya dangu saya inggil katur sunar jagat pus katon melok dwinging kebat papat lor kidul witan kulon sunar jagat kang samerbut yodo rebut tejo rebut kekuung parantini tatan madani kekuungin projo ing astino ya projo ing guru janggulo ya ing liman benawi ya binatan projo ing gajah hoyo Pramila kundang negaring kang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe bore padang jagat di dhuwur kukusé turto adoh kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing astina warangkut sapa dosa namaning sanata dosa raning 10 nama mestani jejuluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana Ya Prabu Joko Pitono, ya Sang Joyo Pitono, ya Gendari Suto, ya Dasrat Mojo, ya Sang Tri Pamangsa, ya Kuro Indro, ya Sang Guru Pati, ya Sang Noto Prabu Gondorio. Noto Lamun Alain Dro Kuneng Aku Notan Ngedak Naring Jalmo Luhur Datan Ngkulung Gilan Depan Kasoling Sesami. Iyan Tong Ginung Yowirain Jajahan. Luhuring keprabun sadale mangketan apa dote pinunggal kang kawicarita prisajana sanata kepana mesti inggil natura tulenggah dampar gamblar pitengan cara pinadhek sesukyana werna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas nundur ditulis cepat kasturi denanap sangganing probyodo manggung ketanggung joko paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun banyak dalem Sawung galing kacu asti panggo kang samarukma. Kinebutan areng manyura kanan kiring kongas gandaning sang noto pindho prayangan blabar duking pangulaan. Tembene kang muni ngastana sipat kamanungsani. Kaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawanta. Binayang bayang sanganing hapsara hapsari saking kasuwargan. Kawis tingal kepak ander. Sangganing Kronayoko ngiwaporo kawula. Begambir melebar yayah samudra datan merebi miwah sangganing poranungan utung guling projo ing astina ingkang sampun keparang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukuh susilastawa mereka to warnane sang ninya mantri muka palsaning projo adedalem ing palasa jenar rekina patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Tri Gantalpati Patih Harya Sengkuni mengeraken
nujum parang poro poro jeng astino pandut leng soko limo yeng soko ponco peparap dah nyewang druno yosang kumboyono lewat datan kantun pamungkasing paseban kadang noto satur yang tirto tinalatin hario karto marmo pingpinging hander melabar sanggani ngang samyong gantung sibu jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul parandining mangki katingal didemat yang pasifakan agung kasarurawi pun noto agung ing manduro sanoto prabu bolotiwo riwasnya minggah datuloyo gelenggah jajar lawan sang bumi noto ing astino prabu Duryudana kacari tuang mangki sanoto prabu Duryudana nampi pasiwitanipun alindro ing awu-awu langit ingkang jejuluk sang noto prabu manik maninten ugi wis kebarang lenggah madaning datuloyo projeng astino dadya tambuh-tambuh sutaning galih sangge ingkang samyang gantung sibu para ndiring mangke sanata ing astina Prabu Duryudana dereng keparang amedhar pangandikan dadak sakole mangke kawis tinggal bendi munya mangungkung mbah mriyem pusaka ing astina mangambal-ambaling antariksa denarya pratandha bilih sanata amedhar pangandikan kumangru jeling pangandika sanata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Pak pos weteng ana miang panjra sa warokmo Ranggeng Manik Nara Narawata Banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tade ong wimbo kekanda amre mi katiuping maruto maruto mando sabaran
mangambar kongas bong langleng katineng kang awan sapa sapa kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka yo tegal wi lure melu karya sang bupati sang bupati Diwang sukmono mati lebih ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro paman paman blosot senar ayo ndadake kakiat pakiro si paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman pati haryo sengguni kawulo onok non kira anak prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ngabji ngepatian sarang tampi timbalanipun maduka anak prabu ngestino wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan remugian nyadong dawuh timbalan paduka anak prabu ing ngestina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih Kadiparan Hanggresi Paman Ingsun percaya minangka dadi badal wakil Ingsun maranata tataraking negari Ngastina. Mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti nggeng karempit Paman Mlasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tataraking praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek seka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lah gridaning ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Ngastina
Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton. Dadosaken suka marwata suta raos ing manah. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning manira paman Loso Jenar. Kawula nonton inggih ngger anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ing abdi ing kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina. Kula tampi dawah sami-sami paman Loso Jenar. Mugi kasekake sakno langkur minangkin jengandika lenggah paman Haryo Sengkuni. Kawula nonton ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Bawa Durna. Bobeng Sukalima. Minantu ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukalima mundhre pendhapi negari Ngestina. Bapa Menemban Durna. Bapa ing Sukalima. Oh, astaka Swalasena bertapa, swaru gimbal, sumaranti, sumaranti. Ha wela, ha wela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sami kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna. Nama kemarin kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Lho tampi. Akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Menemban Durna. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke wonten ing Praja Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana semban kula, Ger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno anggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing rayipun Kartomarmo. Namun dirilan sak samunipun ngeparang lung haturakan sembah sumung keming pangabek dinipun ingkeng rayu kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula sang noto. Wis datumpo si adi atur pangabek dikelawan pun Kakang. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lantatan sangganing pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibo. Apa dene nayaka lan kawula. Aja ngancan ingkang padha saur manuk. Jeneng manira nanti hamba barake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu semban kula ing Ngestina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngestina ngaturaken pasegan punakrami. Kunjuk sandhep putra paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Upathara Wayah, Bathara Jagat. Pati Indra Jaladewaku, Yayi. Tansah winantu ing suka Basuki sowanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Nampung keparenga ingkang Raka ngaturaken pundi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadhangipun Kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nonton inggih sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwah Kakang Prabu maning marinten kaprayogakno anggen jengandika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh sepuh negari Ngestina ingkang njenengi madyaning Datulaya lan dinten sak mangke wekdal ingkang prayogi kula nanti ambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengandika Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngestina. Yayi namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngestina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten. Kasih kecano anggen jengandika lenggah kawula nok-nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka pun manik maninten. Paman Haryo wonten timbalan ing adhawu nggir Koko Prabu Baladewa wonten timbalan Yayi iwah Bapa Menemban Durna kula wonten maring adhawu nggir sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngestina monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan nanging sabab menapa to dene ingkang rayi wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Yayi wonten timbalan
tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing Ngoroko ing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapak astanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Wondene titik kelenggan sak mangke Ngoroko katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah. Tanono liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Gandeng samangking Ngoroko sampun keparang sowan. Tumuntun badhe wonten pirembagan menapa? Ing Ngoroko ing Mandura nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda utawa Paduka Yai Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggih. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala mastuti sabda utama Paduka anak Prabu Ngastina nggir semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna sumadya ngejum gumbul ingkang ruwet penggalih Paduka anak Prabu Ngastina nggir ingkang bapa ing Sukalima cemadhong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspitorum. Bapa Prabu Paman Haryo Bapa Turna wonten timbalan Yayi nggih wonten dawuh nggih wonten timbalan ngadawuh nggih dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula menedi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina wondene ing badhe kula rembak madaning paman datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari Ngawu Langit Tlatah Sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged hanjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten krana sampun kawiyos panggalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra inggih ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal. Dene ingkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Kakang Prabu, wonten dawuh Yai. Boten kanthi kanyana-nyana kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Ih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari, boten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina.
Sural sing nawala menika kala wau wis anggen nedyan jabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhegan Wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian Wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Ora, Bu. Ngemuti dhateng kawontenanipun Wisanggeni kados mekaten menika, tumuntenku mesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun Wisanggeni menika boten saketipun krenah cintrakanipun, tuwin boten saketipun jangka pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhegan Wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula Prabu, tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke Wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang Rayi Ngastina, wah Prabu, lha dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi itu anak kula Wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badan jabel negari Ngastina. Jernyatanipun Wisanggeni menika nuwun sewu, menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang diwasa, petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun Wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alendra, Alendra ingkang sedaya mbantu dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati, kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken Wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula Wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jinro menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirelek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi ben ajeng kalihipun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Boko Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu parantene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni supados lari menika sak mangke trimah sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun. Menapa Yayi Prabu boten paring dawuh bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka ingkang badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun kang Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Nggih monggo, klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung, sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih, nggih. Nuwun sewu.
menawi anak Pandhawa sanesipun wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi sanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek mingkrungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati, sampeyan ampun sakabenake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan yeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten ta ingkang badhe wantun kaliyan Wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pengendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan menapa malih namung sak tataning jalma wantah menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono wonten dawuh nggih Bodono kula paring pangandikan supados sak mangke saged damel jar penggalih Kyai Prabu Duryudana Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Melalui saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi yo menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni coba to pikiran Kurawa satu arep mapan menyang ngendi anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi. Oh lole lole iki ora lole lole iki kowe iki kon waring pangandikan Dik Pante Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole lole Semar kudu nganggo blegek kugek kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu nggih, sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke kinarya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Bodono kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padha Wenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwaosipun Sang Hyang Padha Winenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momongan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun? Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye? Kakang Durna, carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Penemban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken Wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun Wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora iso mikul durung mendem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa,
menika sampun dados pepuntoning tekad misanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Batara jari lole-lole. Kita dik sampean menengo ta, Sir? Nggih, nggih, nggih. Dados wis anggene sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Boten, no. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wis anggene menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane wis anggene menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, wis anggene menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkane menika sanggih menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan wis sanggeni. Wis sanggih menika mboten nggadahi keringkian. Oh ngaten. Nggih, nggih. Saya wis sanggih samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Pamaduna. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun wisanggeni. Lho, menapa mboten muto watiri? Aduh, jan kok rembek kok mulet kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wis anggeni iso trima. Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya wis anggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika? Bandane seprapat jagat. Neming yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajanging pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, nadang kula menika kondang Dyasura Sekti kalintang dayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor, nek dituk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bawadana mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Oh, nyatane ya digdaya kana kok. Lho, nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulan yang bisa ngeri. Nek cara kula langkung mrayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Napa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo. Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahe Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa ndadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang ngatos-atos, Ger. Samangke menawi jeneng iki anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya. Oh,
kurdo kurore kakiri kiri lo nanggono magawiyo gelari rowang wang ong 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 nunamek pasang kaliman tabe itu beda ngilo duni dumapeng tawang tuwang Yayi Prabu Kakang Prabu Manik Marinten kados undi ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ing ngeroko pun Manik Marinten kula midhangetaken dateng panjenenganipun para sepuh wonten negaring sedina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang umandang sangganing para priyagung-priyagung negaring sedina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun Hanjagi dateng kanjenenganipun Nyai Prabu Dirutono menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggali paduka Nyai Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggen sak mangke sumamun ten negari Ngastina lan badhe anjabel negari Ngastina wis anggen keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik Maninten. Idem madaring pasewakan dupi sang Prabu Manik Maninten paring pangandikan parandiring mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh parandiring mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto miwanata ing Astina Prabu Duryudana kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ing kengeraka nggih sang Prabu Manik Maninten parandire jroning ayem tasih wonten raos tido tido dadak kasaru geger jopo. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rungkung rangke gajah medha saka wandilan. Samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancang pontol iki minggah datulaya. Samyalok yen to ana daya mangrembahe para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Wene dalan to, wene dalan, wene dalan. Hei, kanca minggir, minggir, minggir. Thank you.
jagat Dewa Batara aman. Jebul aja ting bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iya iya. Bareng sing rak teka wis anggene kok migrenku kumat. Kaya kaya mak cenut-cenut Kakang Durna. Pripun Dek Pate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wis anggene sing pun minggah wonten ing Datulaya. Oh, gandhak blegudus waru kembar semarante, semarante. Apa lah, apa lah. Kula lepas tangan lho Dek Pate. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis anggene kula ora melu-melu. Nggih, nggih, Kakang Durna kula semanggaaken. Nggir, wonten dawuh. Dipun timbali, nggir. Wis anggene wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Wis anggene. Padurarjo saprapta mungkir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wae. Aku ngatur kesembah, bektiku konjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wae. Yo, ndak tampa. Pangestuku tambah nono tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan meneng ngersaning wakmu ing Ngestina? Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keslametanku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wae. Antasena. Pawak Dhe. Rarjo sak praptamu. Slamet tekan aku aturke bektiku katur ya, Pak Dhe. Yo tak tompo. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, rasah kuwatir. Bisa ngeni Padurarjo saprapatamu. Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya, Wo. Yo, tak tampa Antasena. Padurarjo saprapatamu. Pak Dhe Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki Pak Dhemu. Aja tok sebut ciri gedheke wakmu nang ngendi-endi papan. Pak Dhe Baladewana apik. Oh iya, iya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya, Pak Dhe. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampan ana tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas wis anggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih. Wilujeng, Nger. Slamet tekan aku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Nger. Putuku wis anggene cah bagus. Cah jlunep. Padharjo saprapatamu wis anggene. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekan aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya wis anggene, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukalima kok sepi, gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku suwane negara Ngestina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok. Lawang Sukalima. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mung kari nambani, ngono ta? Wala pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lunggumu ya, Ngger? Ya wis ora kepen, kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wae? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambu? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disuroso. Isining nawala
pancen wis tak suroso isining Nawala. Yen to pancen wis mbok suroso isining Nawala, mesine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining Nawala, aku mengkaring nyuwun dawing Siwa Duryudana. Piye? Monggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok maringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wo. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake, dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak rumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke iki niku ya ora bener. Ra ya ngono ta, Nger? Iya, Mbah. Lah ra ngaten ta. Mboten sampeyan iku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan mriku kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padang ki ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngeni. Ana apa? Ngeli ngono ya, Nger. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguasaning para Pandhawa lumantar anakku bisa ngeni. Mula kaki sawangan. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampean. Perkara sampean arep ya menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampean ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampean ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampean ora gagas uriping para Pandhawa, sampean ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jile bakal ngulehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume alam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni entuk ora? Kok sik nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa udan kok. Lah iya, aku ya ming nunggu Wisanggeni kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa entuk apa urane. Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wisanggeni nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan ning negara Ngastina. Nadyan ning Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Iya to, Kakang? Iya. Ha, krungu dhewe to kowe? Wis gage. Gawa Prabu kados pundi? Wisanggeni. Apa wae? Mboyo sing sabar nganggo pitung aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi ra sampe melu-melu. Sampeyan ki dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura. Ning kene iki men dadi pengayomaning para sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis.
Jawi sakaremu. Walah, kok mak teratap aku. Rasa wedi nih, pokoknya nggawa aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan mengko. Ya. Tenan lho. Engko ngap ora wis to. Gah aku nang kene ngono mbok kaya ngono. Wis anggene piye? Gage paringa dawuh. Yo. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenono yen kowe njabel negara Ngastina tak menehake ora mung sak sigar semangka nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa. Yayi mangke rumiyen. Ditepungake wayan kowe durung tau wanoh karo aku iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawau langit jenengku Prabu Manik Maninten. Pola dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis rasa wedi. Eneng aku rasa wedine. Neming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trimo ora urip ning alam padang. Toto ya Kang. Yo. Dirembug sing apik. Yo. Arene ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cuma nglungen aku ora sabar nek kok ana omongan. Omong nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono Kang. Heeh. Wis sanggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten? Ya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepengin meper mubal babaling kepinginanmu. Ngelinga. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbeking para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Kang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe menging karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku nduwe wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok malu-malu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Loh, Bapak Dura kok gumejeng? Remen kula, Nggir. Ah, kula niki duwe putu Wisanggeni wong pinter menika remen sanget dan omongane dan ceplas-ceplis. Nggih. Wah, kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami, Nggir. Kula nggih mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora sawedi Wisanggeni, ora sawedi. Loh, Eyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan rasa melu-melu kok nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Loh. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-kali Durna iki dadi apik ya ora masalah kok. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadadaning Prabu Manik Maninten? Iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina. Metu njaba. Ayo tantene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati regane atiku?
manus maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanak. Dul sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanono kula nyuwun medal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggali panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing Prayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra ing Prabu Duryudana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungso-menungso sing cemongol-congol ngibarate golek pendhok supaya ketok. Wani nantang dateng anak kula pun wisanggeni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap-drangap usape. Mongko wisanggeni menika bayi wingi sore. Eh, maning-maninten, yen kowe arep gendak sikur karo anakku wisanggeni, bala dewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru lah kok wis ku melancang cumaleno sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wisanggeni lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo wisanggeni karo apa? Kakang Duno, wis menengo sampean. Nggih, nggih, nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok kan menawi anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngaten. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggale, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso mene wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten, ora konjur, ampia ora wersapen ae dhewe. Ora konjur, kok apa dadi perang? Apa apa dadi perang? Ah, oh, kula ora cocok Dek Pati. Nuwun sewu, Nger, kula mboten mathok. Nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara. Nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan. Nek ana Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik-Maninten. Kula nembe wangsul wonten negari Ngastina. Nek nek Manik-Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu, Nger. Selamipun kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngastina. Anak Prabu Manik-Maninten, sampeyan metu saka negara Ngastina, lah kok katon kodeng penggalihe katon rengu pasuryan mungkir bopo penemban ana dawuh apa dinten samangke rumaos nampi kewajiban ing mboten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kaliyan Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wondene ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes Nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang nami pun Wisanggeni. Anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edap-edapi sebab sakathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kanen nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kanipun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik-Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina wonten saged tugel jangaripun Manik-Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadean bapa penebar. Pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang ngajaping tawang pangung susuh angin ngendi ngone Mas Tunama Sidam saring bawana langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing mbebayani
ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil Yoku Yontosena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kuwarisan. Ora ngerti tata krama, ora iso basa, ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wang Asih Prana ya Iwang padha weneng. Aja kuwatir nggih. Nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur, kliwat kelawan sak pabat, tak papepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrap aku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun Bapak Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhat. Ing mekaten lajeng sakmangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbanda tangane Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebungah ingkang sakmurwat kelawan labu tak labuamu. Iye. Nanging yen ta kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku lak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Dewa Kumbara Dewa menca menapa. Ora kinang sambung obor colok lintang mangkata dina kita awat-awati saka dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Mriki ngestaken dawuh Penemban. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggana magawya gelari rawang wang durung senggonku mlaku ana satriya kanthet nyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sopo? Takon karo aku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra telatas sabrang tepungke. Dulure Anom Prabu Manik Maninten aku Prabu Kumbara Dewa. Prabu Kumbara Dewa. Ya. Ayo, endi Wisanggeni lan kowe sapa? Satriya garba Rujiraden Setyaki. Sing mburi Antasena. Are ngopo? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene di tato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggere Wisanggeni? Wani bakal jabel negara Ngastina. Hm? Dening Sinuhun Prabu Manik Maninten disumbari. Kena jabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning Sinuhun Prabu Manik Maninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singetke. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore. Wani malang kadhaone ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbara Dewa.
ora kelakon tinjo ngakirat meruput aja tuntang Prabu Kumbolotewo. Ratu kaya manuk guwek ngene kok. Sumbare kaya petak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledhak aja tuntang Antasena. Sepeleke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok mung ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tang yo legane adikku. Tepo kante bayuwat mojo ngelingono risang. Ngelingono risang Satriya Wiratamdama. Hehe. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget ki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek pisanggene iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garbaruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mutar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena iki merkaning patimu. Bres. Krik klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Sekon gurut mudhar kowe aku kandhanane yayel. Diliki. Mati apa urip? Mudhar. Antasena iki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padhake urip. Mati. Napa sih? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Wis, golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Manut nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus perguru ki terus nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya delingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Kulang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula atur yeling wae ngaren kolang-kaling. Monggo Gusti kula atur yeling pecahan kaca. Apa? Beling kula atur yeling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula atur yeling. Monggo Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula atur yeling. Monggo Gusti trompet kayu. Apa? Suling kula atur yeling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula atur yeling. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Duh. Ngawur. Gusti. Parang. Ing. Tiba kantep bayuat mojo ngelingono risang. Wah! Hei! Oh. Hei! Ngelingono risang Wiratamdama. Gonggok nun. Aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok, Bos. Loh, kowe weruh? Weruh, sampean nantang. Ayo! Wisang kena tugel gulune. Nantang Senjaki tau. Yo. Ning Senjaki ini ora obah. Sing obah mburine. Antasena. Iki, merkani patimu. Bres! Sampean nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. Dungkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kutul kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati Satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedep brengose kok. Wah,
ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Niko nek mandeng, ora ming mandeng tok. Ning dasare satriya pengpengan pun dedaya. Sencaki niku sampeyan iso ngalahke sencaki dheweke ora trima njupuk godho wesi kuning. Gedene ming sak lengen bayi. Ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake gunung jugruk segoro asap. Wah. Godho wesi kuning, godho wesi kuning, godho wesi kuning. Niku ming sak lengen bayi. Sencaki cilik gatane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lenggo werkoso. Ha ta? Ora wae. Ah, kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung, lung. Abang, apa? Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone senyake niku jenenge godha wesi kuning. Lho. Tamake gunung jugruk segara asah. Gadane Senjaki. Gadane Senjaki. Kodho kula ya ora tek ampo. Ning namake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake tengah-tengah duk ngono. Jugruk ngiwa jugruk nengen gunung. Oh iya. Kandhani kok kowe iki. Mbok sok dipraktekke to, Gek. Ora tokan takon bae gah ku. Lho, niku ngonten niku. Togok, nuwun. Arepo dikaya ngopo aku ora kalah. Ning nyatane diantem Senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggo toto-toto. Perang karo toto-toto. Minggir lho, sawangen. Aku kalah karo Senjaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lho, ora dadi menungsa. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limet deni. Aku kalah karo Gatotkaca Senjaki Antasena Antasena sampe ora dadi menungsa. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek tak kabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo disawang wae. Apa, Gak? Tak kabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan wae aneh-aneh, Gak. Tak kabur sombong. Sombong iki ya padha karo tak kabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Bye.
si Colotoro wani karo aku tinjau ngakhirat kamu barat. Kumbolo Dewa ini, Kumbolo Dewa ini. Yo, dasar para nyata sapa iki? Lek nomer ipanmu gandhena gapa menawa Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jalodra nang kono sono. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti? Yo. Sapa-sapa tak cokoti? Iblis aran kowe nyokat-nyokot ora mbayar kowe. Iki ngopo iki? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tak kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manek maninten gedangkrang sila tumpang nang negara Ngastina nyanyak mestakane Baladewa ora peduli, ora peduli piye. Ayo kowe sisan yen perlu tak katutke piye muni piye kowe muni piye kowe si kowe kowe si si kowe si sing apa flu kowe ya kok kowe sisan tak katutke piye kowe sisan tak katutke kowe ngatutke Baladewa iya kowe ngatutke Baladewa ayo gange cokotan Baladewa cokotan Baladewa orang minggat cokot siung pengapit tugel gerumu piye tugel gerumu ya blek lanak gapura kaya wongkar nugel gunanya Baladewa ladu blek tunggak cangkemu bongkar ayo ganti matang sastra jendramu watengan nanti saya ngajeng ayo saya utang ngarang cengkeri buri Baladewa rapakan mutur saya ngarang cabunmu ayo ganti ketemu kurang sekti mengeru kurang kawan pendatio orang lawan mati dari Baladewa derajat apa Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa malah ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa oh gerangan ora ngandani karo bocah enom semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa Prabu Baladewa kuwi ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbara Dewa ayo iki gerangane Kumbara Resi tandang ana lekane ngatiku tamu mbok tatimu wis nuwun Kumbara Resi aku wong tuane manik manten lah rak apa mesti sak kula warga kepengin nyuyuk kamungten kepengin neteli marang kalendren Yai Prabu Duryudana kowe kepengin urip dempel kaya kemladian parat rasa kakean gunem tanpa guna kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbara Dewa aku wong tuane ora trima dan trimamu karo ngopo damu dadi patung kowe waduh ayo dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi wis sangkrila tugele gulune legane ah
Keker nih. Iki sing dijeneng keker iki andati grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, sebabe? Kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwangi karo dulur-dulurmu, kowe dinuta marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. Iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Mane Manten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani ya ni. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki. Kakang Arwaca Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho. Terus jagat pangis tunggono. Lah kok tadi ngedapet tapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling nuju dadi reca. Oh. Piye niki ni? Apa aku tak maju? Tak ambilani dulur-dulurku kok sik, kok sik. Ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca aku ora duwe kanca. Aku meng ijin. Lah terus, ngene. Perkara iki aku ora nrimake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nanging lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik-Maninten lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ho. Kang, piye? Andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garkaca lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus, aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrima kelakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Kowe nunggu reca-reca kae yen aku durung bali ning Tegal Kurukasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Yo. Langaning kalangguan aglar pandhan muncar inon lir kekunang surem sorot ikan badang om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni swanoning ngarsa ulun darbe wigati opo nggir kaki wenang ana opo nggir setemene meng kebakan kepengin bakal mutah marang kaki wenang nggonku swanoning ngundarantir bawana iki njumbuhake lawan gegayuaning wisanggeni kita darbe gegayuan opo nggir kekilapan opo kaki wenang lawan mubah musi ing titah dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepaning wisanggeni
Ngir Wisanggeni. Ngerti yo. Lamun sejatine apa yang kita tindakake mau satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatang. Lire apa? Setemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguasaning Dat Kamur Wingdat. Kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal nggege mangsa gelak wanci. Kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirangke kadewatan. Merga ingkang ngudratake titah lelakoning titahono ing jagat mau para dewa. Yen to nganti kita ngenceng Bratayuda, dadiake Bratayuda dina samengko, tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata. Mula wis bener, lamun ana wong kang bisa napaki kridane Wisanggeni kanthi srana dadi jagoning para sata Kurawa, iku sayekti pancen gaweaning para dewa. Ingkang saknyatane mboya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggir. Lamun kita wani njabel negara Ngastina, yekti ora dadak nganggo wektu lumingsiring Sang Hyang Pratangga Tuati ana ing jagat kulon. Paribasané telung kedheping paningal bae negara Ngastina wis bisa kita jabel. Nanging kanthi mengkono Jawata bakal padha kewirangan. Mula kang sangka kuwi Wisanggeni pun dateng lakon kita tekan semene bae. Lah banjur ngonku bakal ngaturake dharma bekti kelawan wong tuaku kanthi srana piye kagiwenang? Nggir. Lelabuhan ingkang becik, lelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake lelabuhan kelawan wong atua kita para Pandhawa. Nadyan kita mboya bisa ndodhok, mboya bisa tata krama, mboya bisa unggah-ungguh. Nanging sayekti tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa. Nanging pangrasaku aku selak kepingin lan kumacelu bisa nglabuh labet kelawan wong tuwa kakiwenang besok ana mangsa kalane. Sadurunge tumapak Bratayuda, kita ingkang darbi kewajiban mangrurah Bathara Kala lan Bathari Durga. Mula kepasang yuk katuju ing inu, kita prapta ing kayawangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten. Kinarya sarana nggon kita bakal mangrurah satu murka Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Bumi gonjang kancing langit kelap-lawaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kanthi syarat srana pun dateng nggon kita njaluk negara. Sesuk wis ana mangsa kalane dhewe. Lan lamun kita mboya nerimakake lawan jagoning Kara Kurawa, kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nyirnake jagoning Kurawa. Kakiwenang. Yen mau pancen mengkono dosa apa ing bakal tak sandeng yen aku wani nduwe keparenging kakiwenang. Yo. Yen pancen kaya mengkono cukup semene lakon ning Wisanggeni ning aku nyuwun. Ngendikaning kakiwenang kudu mbok paringake pusaka ing bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Kebat kita tampa ninggir lan baliyo marang Martyapada rampungna lelakon kita. Yo, ngestake dawuh kaki wenang. Kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ing barang aku tekan tengah ngalas aku nyawang ngonong tengah ngalas ono wujuding reco mongko barang tak sawang ora pengling iki wujuding bopo janoko wela dalah
Lah kok malas kaya ngombro-ombro pakartine? Jagoning wong Estina. Wong tuaku ora kleru ora luput bae nganti wujud reca kaya ngene iki Bapak Janaka wungu. Wungu tak grayang nganggo dayaning godho inten waluya nirmana temajati jan tumamulya Bapak. Wisang geni Bapak Janaka piye? Aku ngaturke panuwun dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapak Janaka aja melu manuh iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang Wisanggeni. Bapak Janaka, aku wis wani wang padha wenang. Lan wani padha wenang wis ngendikake yen to pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapak Taturi Kondur iki perkaraku. Iya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapak. Mayangkara lan kabeh kadang-kadang kowe padha dadi reca wis bali kaya wingi uni. Ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyake. Kok wungu wae. Aku anakmu wis anggere sing wis nambani karo Siwa Mandura, wa Baladewa tak aturi wungu. Narapati tuwi naris swara Kresna langkung tresnaniro kowe ladal Wisanggeni. Iya wa ayo kepiyake njaluk negara sik-sik aja kesusu mengko mundak kleru. Lho lha kleru piye? Aku wis sowani wong pikulun padha wenang pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane. Lho lha terus aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok. Yen wis teko wayahing mong sekolah Siwa Mandura bakal priksa. Lah terus kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanku tak rampunge. Oh iya, manut Wisanggeni cabaku sana. Wedi mati. Durung babak kulitmu durung putung balungmu wis mundur saka ing pabaratan. Ora jeneng Wisanggeni wedi karo wong-wong jagoning Ngestina. Ayo. Iki wis titi mangsane mangsa kala ditandhingke. Jago Ngestina karo jago Pandhawa. Koe bocah wingi sore wani karo wong gerang. Ora minggat tak damu dadi kuwondo. Kena dayaning godha inten ora lebur sumyar tanpa dadi aja duntang Wisanggeni keparat. Thank you.
jenengane Ka Putra. Yayi Manikmaya kados pundi? Sampun ngantos kawanguran wisanggeni. Mumpung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon. Monggo yayi kula dherekaken. Weladalah, iki dewa-dewa do ngapa iki? Kula digdayane kliwat ukur. Ora pangling sing lon ning Iwang Pikulun Manikmaya, Iwang Pikulun Nganeka Putra. Lan Iwang Pikulun nyama dipati sing ninggal sandangan kadewatan wujud jalma semantah. Ya ya. Yen ta pancen kaya mengkono aku trima karo lalakon iki. Ya mongso kala besok yen wis teko titiwayane mongso kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas. Tak bali ning amarta aku. Tenon ning basa wakan pusana maneka warna
Narawaka. Banyo kang so merat kenyaring tejo lalewa sisiring dadet pung pung wimbo kekondom re mi Katiuping Maruto Maruto Mando cating praja kawuryan mursunya ruri ora mangreng ing ukara ka tanpa paluki atilar silastu uti sujono sarjono kalulun kolote do tidem tandane tu mati oh
ngerat di ning karoban rubi to Nyuwang Agung mugi ngayomono marang projek ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawu paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo Durawati sarawu paduka kulo ngaturaken pasegan ono krami kunjuk sandap podo paduka kanjeng koko prabu Indoroko semban kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistu ngono wayah Bathara jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asong masanipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kosok maksudipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka Kunjuk Kresna paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun disundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung. Kas kecakno anggen jengandika lenggah kaicalna Durgama sangga runggi. Lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Kawula nok-nokon nenggih Yayi. Sampun mboten kirang prayu nggih piswanipun ing Ngraka Ndarawati. Titi kelenggan sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Nadyan aku hadir punjul dimati. Ngaturake sembah. Kunjuk kersane Kresna kakangku. Sawetara lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadi aki jimat. Ora liwat prayogakno kon lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Yayi. Kaya wis ora kuwi kepenak praptanipun Kakang Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas Dimas Werkudara kadangku Yayi Bratasena. Nadyan kula Koko Prabu kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap podo paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Arjuna ndak tampa karya bombong penggalianipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendinga jimat pangpih dayan ana ing kasantosan. Mugi kasike cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Arjuna kaya wis ora kon kepenak. Praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangku Yayi nekula ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi nekula, iya kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Koko Prabu amawakna kabagyaning gesang kula mboten langkung kasike cano anggen jengandika lenggah. Ya nek kula kaya wis ora kurang pinak naptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi nek kula. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wonten nangrawaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati wonten Praja Ngamarta. Lumantar nawala ingkang sampun nglanturaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila Koko Prabu, gandheng sak mangke sampun kepareng terdak wonten Praja Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Anggen kula sampun wonten cumalen nglanturaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu, Yayi. Kula nuwun pangapunten.
Estunipun mangandikan kados mengatur mereka sampun ngatos kawiyos sing pangandikan krono jagat mereka sampun dados pasien bilih ing ngroko ing Durawati menika menika dados pepayunging para Pandhawa pengayomaning para Pandhawa miwah wonten ugi ing sami mestani bilih kula menika pujangganing para Pandhawa mila mboten memokal ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nete kantun tansah tetarosan lawan ing ngroko ing Durawati mila sareng kula nampi nawala tumuntun kula gelak lampah kula prapteng negari Ngamarta daya-daya ngawuningani menapa sababipun dene paduka Yayi Prabu angaturi sowanipun ing Ngroko lumantar nawala ingkang sampun kula tampi sasampunipun ing Ngroko prapteng negari Ngamarta paduka Yayi Prabu nembe pejagung madyaning Gatulaya lan pepak ander para nayok lan punggawa namung wonten tandha pitaken saklebeting manah kula. Lah kok ngantos sak mangke paningalipun ing Ngroko ing Durawati mulat dhateng para Pandhawa menika ketingal wonten ing kenggutang Yayi menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna menapa to sababipun dene kadang kula ragil pun Yayi Sadewa mboten ketingal sowan menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi kula mboten badhe ameksa tuwin anjiyak paduka Yayi Prabu kedah paring mangandikan dhateng Ngroko ing Durawati namung semanteno menawi Ngroko dipun parengaken mangertosi monggo latri paring dawuh wonten menapa dene Pandhawa sak mangke namung sekawan cacahipun Yayi Hendra ingkang puswitorum kasilreng samirana mri saka sembahan kula menawi sak mangke kapitang menika kalpatan kula badhe kula dodho nanging ewa semanten kula badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kula pun Nyayi Sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan Bumi Ratawu malah mboten sowan wonten negari Ngamarta Yayi syukur menawi ingkang rak dipun keparengaken ngawuningani menapa to sababipun dene kadang kula Yayi Sadewa mboten pareng sampun negari Ngamarta. Ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sanggyaning para kadang. Jangkep inggih menika pun kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar. Suraosipun pirembagan namung muhum. Anggen kula munjuk atur utawi kula paring pangandikan dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Ing ngestunipun ingkang rayi menika mboten pantes minangka dados tetuwangganing para Pandhawa. Ing nyatanipun ingkang rayi menika mboten trep menawi katanding tuwin katrajung
dateng ketrimaning gesang kadang kula kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna. Nanging gandeng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa. Mila kados menapa kawontenanipun kula kedah saged tuwin kula kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuwangganing para Pandhawa Kaka Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta. Inggih yai. Lair keng pirembagan sak mangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sak mangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuataning lair batosipun para Pandhawa. Kaka Prabu prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma. Duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling brahmana yaksa Kaka Prabu tantu kemutan inggih yai wahyu dharma ingkang sampun mapan wonten kangipun Nyai Prabu Darma Kusuma wontene kadang pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang inisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten satengahing samudra jernyatanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarto saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantu ayu bebasan sampun boten saged kawicaring driji wahyu menapa kewon tinampi dening kadang kula pun Arjuna pundene ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalananging jagat lan curing bawana inggih menika ing winastan wahyu purbaningrat. Kaka Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula sedewa piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar mongko antawisipun aku lan sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raganya raga loro nyawa setunggal nanging sak mangke kula mboten wantun nyendhu dhateng menapa ing lirampan dening kadang kula kembar nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun sadewa minglasake negari Ngamarta krana cinocoking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning Bathara Wayangkara jagat Werkudara nggih apa pancen bener ngendikan iki ya Prabu Darma Kusuma yo takoni pancen aku sing nyendhu swara karo kembar Werkudara nggih kowe ora kelingan po adimu nek kula sedewa kuwi wiwit lahir ditinggal mati wong tuane mongko bapakne ora ana ibune ya ora ana ingkang kudune momong marang kembar kuwi Sira Dimas Haryo Werkudara mula tlatenana lambe ati ning kembar aja banget-banget kono nyocok marang rasaning kembar Gusti yen kembar adiku nek kula sedewa iki isih bocah mestine wajib tak gendong wajib tak durak wajib tak tuntun tak dunungke barang sing apik tak konyingkiri barang sing elek kuwi yen isih bocah nanging kembar kuwi wis dewasa kembar wis tumangkar pikire wis iso ngrumbahake asta jangkahake sikil wis ora wancine dimong meneh carane pik manuk dimabur sesoba golek pangan dhewe kuwi tumrap Werkudara mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine ya kaya ngono kuwi tak cocok rasane ning niatku ora nduk larani atine karo Nekula Sedewa babar pisan ora ming kinaryo pamecut supaya tumangkar budine supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku lereke aku matur marang barep
nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Setiwa. Sajai Setiwa ora dadi arepe. Mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Lunga saka Negara Amarta. Ning tumrap Werkudara lungane kembar. Kuwi tumrap aku ora perlu digoleki. Lho kok sik? Lah kok sing dimatur yen to lungane kembar ora perlu digoleki iki sebab apa? Kresna kakangku. Yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodho rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lunane kembar mung bakal mbutuh banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni harusi Sedewa mau. Mujudake sewijining bab ing nggawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula jombok luputke aku. Panjen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pangandikaning wong liya. Monokane petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dinggo lara ati, dinggo nelongso, wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek Nekula Setiwa ora bakal tumangkar pikire gayu kanugrahan. Bener, Yayi? Yo. Saka pangandikaning Syadi ngemengkono mau atur Syadi tumrapun Kakang pun Kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Watekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen mancen ora kuat disuarani kanthi suaraning Syadi, yo aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanana kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kudune ora usah dadi disuarani. Nekula Setiwa kuwi wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ana ing awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adikku, mestine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Para kakang-kakangne golek kanugrahan lan tentu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula dening mboten saged paring pangayoman dhateng kadang taruna. Mila Kakang Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun ing pratikul paduka Kanjeng Kakang Prabu menggah kados pundi. Menapa inggih Sedewa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wragil nanging menawi Kakang Prabu condong kalian aturipun Dimas Werkudara inggih sumangga kula kantun nderek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit Sedewa nandhang sakit agripun katriwan dan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis punika lan sinten ingkang badhe nambah reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang werdanipun Sedewa Kakang Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raken nawang sesangka sing sang kapun Sedewa. Oh, kula aturi Blaka Suta kemawon, Ger. Kula aturi Blaka Suta blakotan terus terang. Menawi panjenengan boten purun sumandhane regane Gustina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Nuwun sewu.
sing mubeng mirembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa. Sing mubeng mirembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngestina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Nuwun sewu. Kaya ngene kok dinggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi durungipun anak kula Sedewa? Lho, ngendikanipun kula mau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pendhita ingkang wasis wasiteng esti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yayi Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pamuntun kula boten badhe bidal wonten negari Ngestina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggali panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngerti kok menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ning sekawit kowe kuwi wong tuwa aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi ponco bakah. Ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung samangke Setyaki mbon-mbon nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaturi mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyane wong sak Jagatraya. Nek sampean ora gelem tak boyong nang negara Ngestina. Ah, nuwun sewu, cetha. Ratu Darawati ku yang titis Wisnu mung kandheng ning panguncap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu. Sampean ratu watak Ayangkara budine Candala. Mangga rumiyin. Sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dadane ning pasulayan perkara niki. Dak mang dadake pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadake pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon. Wah, Kresna kakangku. Werku Durna rasane melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to. Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mung ngelingke. Aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngewangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae piye? Aja kok meng kowe, siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Bekak Nata Ndarawati. Lha menawi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa.
Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajre karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat padake bandosa ya. Ah, menawi mboten purun titen ana, tarutok paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten jawi men ban. Monggo. Kenging menapa namung tetulung dhateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih, sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu, wiwit mudhanipun sampun minelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang kula kenging Durawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yang kekuatan yang Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa iki menika nata Ndarawati. Nek Pandhawa waras sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menembat nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi Yayi? Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalian ingkang raka ing Ndarawati. Miwah Werkudara mboten purun dawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng ngroko ing Ndarawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah,
mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora keregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Hmm? Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana, aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicok diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ra duwe mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ra iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskitengesti ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitane. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi suwita Durna, kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing idak-idak ki sapa? Ora ana wong idak-idak. Wah, ya wis ben. Sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya wis ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora sah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora bule lan ana kula rencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mingkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula saga. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kaya mengkono. Pun ngakang wong kari manut lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi yayi menawi mangke negari ngamarta menika sampun ketinggal padang tuwin sak mangke Bapak Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari ngamarta kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe tedhak dateng pundi badhe ngupaya kadang kula pun sedewa mboten pati mati kula kundur wonten negari ngamarta utawi kula wangsul dateng Praja Ngendraprasta menawi mboten gandeng astanipun kadang kula ragil Yayi Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa Werkudara nggih dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa yo ngestoke dawuh Arjuna wonten dawuh tatanan para kawula lan wadya bala aja nganti ana ing kesempyok ing aradan lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu nyun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula ngonten timbalan ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawise wis paring pangandikan sagung ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta nek ngestaken dawuh budhalno kang padha sembah ingsun kundur ngedaton kawula ana nyuwun pamit padal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula purna gatining pananggilan sanata sok kundur ngedaton jlok saking dampar ketara kinapit gambaran gading kadhelaken sangganing Purumban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampeyan ngampil upacara ning keprabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararta wau pari purna sang nata aras
sang